Ngantuk. Sumpah, butuh hiburan. Ngopi ae nang warung kopine Poro Kadang. Dijamin moto langsung padang. Param pam pam, param pam pam cuap cuap. Param pam pam, param pam pam cuap cuap. Warung kopine Poro Kadang. Aduh, masalahnya Reki. Duh, gak ono sing nang rene ta. Aku iki selak katene kondangan kok. Duh, eling kondangan kono iku ya. Dalah. Aduh, senangnya pengantin baru. Atau kowe sing soro. Ya apa kira rek selak aku selak mari ku acarane kon. Ndi sing arek-arek iki biasane sok tak titipi warung lho. Ya apa lek ditutup iku ya eman. Alah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, akhirnya datang juga. Hei, Sarita. Iki lho, sama sih. Apa iki? Arek iki. Arek iki mana? Ya apa sih iki? Saya mikir-mikir. Ayu dikei arek iki mah. Kalau lo cocok lo, sesuai konsep. Lah, tapi kalau ngene lho. Ya selempang ini ya. Lah, iki putri apa gini kira-kira? Ngene lho. Lah. Ate aku. Walah. Nah cepetan. Apa? Tak tinggal ya. Kok iso iku lho? Kate kondangan iki lho. Cangkruk iku masuk ali. Aku mau mari kondangan sih. Lah ya nang kampung sebelah iki sih. Alfredo dan Yeni gitu loh. Iya jenenge. Apa jenenge? 2006 iki. Iki nih kayak 2006 hari itu ya. Iki kayaknya souvenir lawas. Lah iya. Dek kayak ada teko nang nikahane Alfredo Yeni terus dikene souvenir dhek. Wong sing iki jenenge dudu iki mau. Jadi souvenir dhek iku kompilasi dari souvenir yang pernah dia dapatkan. Akhirnya dilumukno dikekno maneh nang wong-wong iki makane kok Yeni. Kok mau sing iki jenenge tunik. Tunik. Ya ampun sudah ajar sih kok sampe iki lho bacaan apa kan lho wong katene kondangan iku ya ngene rek lho ana 1 2 3 4 enak toh ya apa aku kan aku lek kondangan iku ya mesti kudu berbeda ngono lho beda ta iki perasaan biasa di pentina sampean wis bacaan ngene ya seje rek delok aksesoris iki lho iki lho lah bacaanku ya suwe je lho delok aku nggawe blush on merah-merah pipi ditampeki sapa ditampeki tonggo iki lho ditawon ta iki saya ngene iki. Walah, apa? Iya. Iki gelas Alfredo iki. Gawe souvenir. Iya, wis tak teh ya. Iki mari tak gaweno iki terus mari ngono tak tinggal ya. Kok iso iku lapo sih? Ya apa acara nikahane iku mau. Percuma ya, Bang. Rene sih. Heeh, terus. Bacokane gak enak. Bacokane gak enak. Kandhani kok. Iku koyo sing rewang ngamuk iku. Iya, temenan. Mosok winginan aku lho ditak jaluki tolong rewang yuk ngono aduh aku kok katene ngrewangi uwong sibuk ngono ya sibuk aku ngomong sepurane lho enggak aku iki ndrewedeg iki selak ndang mari iki lho masalah iki ne iyalah yuk lah apa sampean iki mau kok jam piro iki wis kate budal iki lah iya mari kok acara aku kenang iku muacak Marian iki lho ya percuma tak kandhani segorawane wis kate entek aja ngono iya ta ya apa iya wis ta iya apa iku kan iku sing buntu gang sebelah ya heeh lha iku padahal lho gange gak ono liyane sing sampe ngerti Pak iki Pak Takrib Pak Takrib iya omahe ngarep-ngarepan iki nomor 15 iku omahe oh alah omahe nomor 16 iya kan ya Pak Takrib ya gak metu disegel omahe lah iya polisi ngono tulisane ya apa gak iso lah dek iku soal nang kono Pak Takrib melakukan tindakan kriminal lah iya makane iku polisi ate ono dijogo polisi nang ngarep omahe dhewe pisan lah iya terus mari ngono iku omahe kan pas nduk tengah-tengah ya 15 kan tengah-tengah jebret lah terus sing katene mrono katene mlebu katene metu terus ya sing katene metu iso misale sing nomor 13 mrono nomor 1 lah iya iso 16 memburi iki lho ya apa terusan lah iya lek katene metu katene mlebu ya gak iso wis lek sing wis kadon ndek jaba gak iso mlebu makane iku wis dihimbau ngene ambek polisi ne kalau sudah keluar jangan iya kalau sudah keluar jangan masuk apalagi keluar masuk gak oleh yo gak oleh salah rek kok ngarai iku loro lek didelok moto maksudnya iya mlebu metu lah yo lawange iki
sengklek ngono ya. Kan kesel lek mlebu metu terus kan ngono lho. Lho terus mari ngono ya apa? Ya wis kate iku mau nikah wis tak kandhani. Ya pengantin wedoke lho, tunik iku lho. Gak manglingi. Waduh, les gak manglingi ngono iku ya apa ya? Iya, wis tak gak manglingi artinya apa ngono iku coba. Iku ta janure wis garing. Iya, wis garing iya bener. Janure nek kowe gak setino kowe iki mau. Ngene lho yuk. Ya ngene to lho, gak ngene. Gak seger janure. Iku lah makane aku makane teko nang kondangan iku sing tak delok pertama janure. Kok wis koyo ngene rupane lah. Kok wis alung. Kok gak ijo. Kok gak kuning. Lah. Mosok ngene. Kan? Lah. Ya apa ngono iku coba. Kan biasane ngomongi burung ana janur kuning melengkung. Lah iki warnane lho. Coklat. Nah, wis coklat. Gak ono kuning-kuninge. Apa jojok dhek iku gawe janur kuning kok iya. Lah Alfredo. Alfredo kan 2006 iki digawa maneh awake dhek. Salah. Do Alfredo tak selange ya meneh aku nikah aku gawe iki ae ngono. Wis garing ning. Gak apa-apa. Ngono. Wis gak manglingi. Mari ngono apa jenenge janure wis sing lanang lho tak kandhani ya. Sing lanang lho rupane abu-abu. Ngerti kan maksudnya? Ngerti kan? Ngerti. Foundation ambek tone gak padha. Belang warnane lho abu-abu. Aku iku yo, aku gak ero sih lek tunik ya apa, tapi kan arek iku kan iki sih. Apa jenenge? Tunik iku. Nakal. Ket nom-nomane anjene iku. Saiki wis tuwek berarti. Iya kan lumayan iki umure iki areke. Oh, wis telat yo dek rabi yo. Iya, umur 29 lek salah iki. Aku lah. Umur 29 dek iku saiki wingi-wingi. Soale dek iku tau nolak jodoh. Oh, terus akhirnya koyo iki paling yo kena walate paling. Soale kan jare lek wong Jawa kan ngono kan. Malati yo. Malati. Lek ono wong teko ngelamar aja ditolak. Oh, lek gak seneng ya apa kok iso iku lho. Ya diterima dhisik dicoba sik. Ojo koyo minyak telon ae. Buat anak kok coba-coba. Ya apa sih? Tapi lho, Cak. Ya apa panganane? Gawe catering tadi masakno tanggoe. Masakno tanggone. Iku lho ana lagine sih. Sopo sing masak? Yo tanggone sih nomor 16 sampai memburi. Kan gak iso metu. Iku deket nang kono. Daripada gak iso metu mending masak iku mang. Ngono. Walah, ya apa tapi iku enggak cocok. Rawone iku kurang rawoni ngono lho. Oh, lah terus apa? Rawon rasa jangan asem. Lah iya, Mang. Rawone iku koyo kurang irenge iku gak ngirengi lho. Ngerti gak sih? Ngerti gak? Iki lapo sih tak iki lapo sih apa sih lapo sih? Tak barang kene ya. Iya kene lho. Ya wis. Ngono. Dadi rawone iku koyo daginge iku tak rasane iku antara koyo iki daging sapi, apa daging ayam. Apa daging apa ya iki ya ngono lho. Apa kotot-kototan ngono ta? Lah iya makane. Iki tak delok ngene iki wernane ireng ngene iki rawon tanom-nomanku biyen ngono. Aku kan ireng biyen soalé ngono lho. Mana sampean ireng? Ireng ngono lho. Salah. Wis rawone gak Terus tanggoe ya apa gak ana gak cemot kabeh ngono sih. Yo cemot kabeh sing rewang ya jelas ae kan tak delok nang gone pawon ngene kan. Masalah. Masalah dicuweng sing ngene. Ngungsi lho. Lho terus anake tanggoe sing rewang ya apa gak? Kaosku tak ngene. Bu. Terus jaluk jajane apa mikir diwala-wali ngene. Terus anake sing rewang biasanya adep-adep ning ngene ngarepe pelaminan. Lah iku makane. Lah iya. Terus tukang fotoe. Lah iya makane. Ono mau melu foto lah anake sing rewang ini. Ngerti gak sih? Iya. Ngono. Andane wis tani kan. Kadang ono sing biduane nyanyi, anake sing rewang teko nggawa lato-lato. Ngene padahal. Kamas aja. Gagal fokus sing elek. Kate ngene, kelaminane apik bengese wedake pewuti sandalan jepit tapi anake tanggane iku lho. Kadang gak mantes sih. Gak mantes sih. Anake tanggoe kadang wis berusaha dibenakno ngono tapi kadang sumu. Coba gawe kaos kotangan to. Kaos kotangan yang bundelan nang kene. Ditalen, soalnya dibuka melorot sampe. Kadang gak sing nemen. Kene ne bedol. Terus
Terus ya kadang warna kasku tangi putih dadi coklat. Iya bener. Coklat di sebelah kene tok. Masuk akal iku aja kayak ngono-ngono iku wis. Kadang lek ngono kan bingung nek sapa sih? Aneh. Ibumu nandi? Rewang bule. Apa tak kei duwe iku aku digepuk ibuke. Ngono wis tak pokoke nikahane iki sapa jenenge Tuni iki wis ngawur andane. Tapi sone apa sone? Masa Tuni kalah ayo ambek biduan. Masalah. Tuni gawe nutupi tangane iku mah yo dibathiki ngono sih. Iya, mangkane. Pas ngene suwe. Pas kene pernah gak foto. Aku sampe gak luwe polian iki yo. Sampe niku rawane mau tak pangan 2 sendok mari ngono wis. Ya apa tapi sambel ambek kerupuk lengkap. Biasanya gak ono. Kerupuke diparuh ngene lho. Gak bocah lho, Dik. Gak wis Sing gak. apa peladene iku. Aku wis gak tega ndelok Tuni wis kudu nangis iku. Tapi peladene sacet ya. Sacet. Es kopiore kebagian. Es kopiore kebagian tapi gak ono kopiore, tadi es tok. Aduh. Ngono yo lah, terus aku kadung belani tuku gaun. Wis mari ngono sampai import aksesoris ngene iki demi nang ngene nikahan kono lah. Kate ibuke Tuni. Masalah. Iya, biasane ibu besan. Ibu besan iki. Ibuke Tuni gak gelem kalah mbek ibu besan ya kan. Kan temane warnane iku ungu, ya kan yo. Terus lambene ginjuane ungu. Mama Tuni ginjune ungu. Mari ditampung. Lah iya mangane wis mau kan. Kate wis iku ndok ngarep gang iku wis akeh sing antri-antri ngono lho, duduk parkir. Kate mlebu ndok omahe kan gak iso. Oh alah, cuwilik soalé yo gange yo. Ambek Ibu Baria iku ngomong ngene, "Anakku tak tinggal ndok omah dhewe kan iki lho apa keleleran ngono dhek." Terus katene salamane buaris sampai kampung sebelah yo. Masalah. Wis karo aku. Tuni wis ganti sandal jepit. Wis kesel arek soal. Ngono. Tuni iku. Wis gak lontor kabeh ta iku ndak. Topik lah mikane Tuni kita kandhane wis ta. Terus gak lontor iku gak keringetan Tuni. Ya keringetan sing lanang apa maneh iku lainnya abu-abu keringet ilang. Blonteng-blonteng. Keringete modone teko kene dadi kene warna siji. Batuk menisor siji warna. Tuni iku ya gak rudur anjene ya. Terus apa? Bojone lek misale keringetan lek ngene. Iya, Gak. Lah terus dijuwarno. Bapak kemeringet ae. Sampai penyanyi nih sing kate ngono ya kan. Gini sampai gini. Selamat malam. Terus sing lanang rek kemeringet. Ngono. Sungguh senang nyapanya dina baru sing soro sing rewang. Ngono lho. Lah iya sing rewang iku suwakno anjene ya wis ta. Gak keramut. Kayak barak pengungsian iku kandhane mau. Kadang peladene iku ya nemen anjene. Peladene kan iki sing bowo kan wis wake ya. Mas aku gorong entuk es kopi. Dijaluk es kopi. Sik ta iki sik udah. Lah iya. Daster wis wenceng kabeh ngono kan ya. Ngene sing rewang iki lho sampe gak sempet jedeng ngono. Saking akeh sing dimasak ya iya makane iku. Sampe gak sempet jedeng. Sampe nek gelem tuh ngono dhewe iki ra ngene ngono. Ngene aku iki dipai totok ae aku wis gak tak reken. Lah, arek rewang rasa-rasa ngene. Menilai sampean rapi ya coba yo ngene. Ngene. Cateringan aja. Iya. Gak nyorono tonggo. Nyorono tonggo. Ngene iki kok dipaidu tonggo ya kan. Wis tonggo iki gak oleh apa-apa. Lah, berkatane gak sepiro. Omae dinjanja. Wis anake kleler. Wis. Ya apa kene iku. Aduh. Sampe lho gak melok rewang sih sampe iki ya apa sih? Aku ngomong ngene, aku seprone gak sok rewang ya, tapi tak kei bawaan lebih ae ngono aku. Lebih ku piro? Lebih 10.000 kali ngono. Lebih dari cukup. Ngono. Iya. Rasane lho, gak oleh ngekek iku gak oleh ngono. Lho kan biasanya wong dijenengi kok dinomeri cek balese ro ngono lho. Iya, tapi ngono iku apa gak melok inflasi yo. Misale bawae saiki 35.000. 10 tahun kas 30.000. Kan ngono iku mesti kaidahe ambalena kan 2 kali lipat yo. Oh, ngono ta. Dadi sampean wis rabi sih saking. Iya, lah terus yo apa? Sampean kan misale aku rabi kan sampean gak iso balekno, aku gak iso balekno sapa rabi? Oh iya, Rek. Soale sampean rabi maneh. Iya, ojo ta. Makane. Ya engko lek anakku sunatan balik. Tak balik nang kono. Yo gak yo rabi mbek kan kudu padha agenda ae. Oh, rabi sunatan wis. Sunat mbek sunatan. Lah anake wedok kabeh. Iya ya. Lah iki wis kadung rabi. Ngene lek anake wedok kabeh iso bowo. Ngomong aku gak bowo sampean gak iso balekno.
Oh iya, percuma wis aku gak usah bawa, aku teko wong tok ae ngono ya. Kan kehadiranku lebih bernilai. Terus mari ngono suguhane sing ndek meja iku apa biasane kan ono gedang. Madu mongso. Tak kandhani wis. Iku madu mongso apa madu nelongso? Apa jangan dimadu ya. Iku ngono. Madu mongso ambek apa jenenge jajan wajik. Jajan wajik. Iya, halak ngene. Ala nang omahku bendino ngene padha wae. Iki jajan omahku ta iki digoreng ngono. Ono kacang-kacangane barang. Iya, kacang mbek polo pendem malah yo. Lah wis rada sik enak nang warunge sampe iki lho wis tak kandhani. Aja dibandingno lek warunge Yukna kok aja dibandingno. Wis gak kate bandingno. Iki gak ono mie iki. Mie. Mie apa mimi? Iki sakne mie. Mie wis gak usah wis. Engko adewe mari kondangan andok ae bek ya. Ya wis iki tak tinggal berarti ya. Lho kok iso iku lho kaya ngono. Ya kudu tetep kondangan. Aku kadung koyo ngene. Tarif per menit 20.000. Per menit 20.000 rek. Ya apa sih? Apa minimal utangku lunas? Mana gak wis jogon dilu, gak apa-apa selama nduk kene awakmu jajan apa ngombe gak apa-apa wis ya. Tak tinggal diluk aja perhitungan apa sih? Alah yuk wis tutup ae lho sedilo. Aja, kok meru nek aku. Wong iki lho gange buntu sampean iku lho kate sapa nyangkruk rene. Masih gange buntu ya bebek wong mari teko kondangan gak puas rene. Oh kok aku ngene. Kan merasa gak puas sampe sampean budal iki. Wis gak akeh percuma gak sombut. Gak sombut. Gak sombut wis tak kandhani wis. 10.000 ae wis. 10.000 aku mau nyoba 20.000 lek iso jalono susuke nang kono. Ngono ya wis ya. Ya wis tak tinggal sik ya. Ya wis. Temen ya. Wis aku wis gak ono sing kurang sik iki. Tolong anakku gawakno. Ya wis. Sik ya. Mulai minimal nggo wajib papat. Iki kudu propertine. Nah, wis ya. Wis. Nah. Ngene. Tes ngono lho. Wis ya selamat menikmati pernikahan Tuni sing gak sepiro tak kandhani wis. Babakno kena preng wong Tuni lho nikahi wingi. Param pam pam cuap cuap, param pam pam cuap cuap, warung kopine Poro Kadang.